wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing? Enjing Bu. Apa kabarnya para siswa? Alhamdulillah sae. Dinten menika Ibu Guru badhe nyritakaken kisah Rama lan Dewi Sinta. Sinten ingkang sampun ngertos critanipun Rama lan Dewi Sinta? Sekedhik. Kisah Rama lan Dewi Sinta niku kisah romantis. Ngertos mboten? Sekedhik nggih. Nah, sawijining dina ing kerajaan Mantili, ingkang kerajaan ramanipun Dewi Sinta, asmane Prabu Janaka. Ngadakake sayembara sapa ingkang saged ngangkat panahan lan panahan niku manahe tepat utawa apik mangke badhe didadekake mantunipun Prabu Janaka ing kerajaan Mantili. Teng mriku salah siji peserta yaiku Prabu Rama lan Rahwana. Nah, Prabu Rama lan Rahwana. Prabu Rama niku saged ngangkat tanganipun lan saged manah tepat sasaran. Nah, Prabu Rahwana mboten saged. Nah, teng mriku nanging Rahwana ora bisa. Rama niku saged ngangkat tanganipun lan saged manah tepat sasaran. Nah, Prabu Rahwana mboten saged. Nah, teng mriku nanging Rahwana ora bisa ngangkat panahan wau lan mboten saged manah ingkang tepat. Lah, lan Rama bisa ngangkat panahan kasebut. Saéngga Rama bisa menangi sayembara lan ngentuki Dewi Sinta dadi bojone Rama. Nah, Rahwana niku ora seneng yen Rama bisa dadi bojone Dewi Sinta. Nah, niki putung nggih. Rahwana niki putung kalih Rama, kalih Rama amarga Rama ngetokake Dewi Sinta. Nggih. Ing alengka kuwi kerajaan Rahwana, alengka kerajaanipun sinten? Rahwana niki Rahwana. Kumbakarna Indrajit lan Patih niku menehi kabar. Rahwana enten wong wadon ayu. Nah, banjur Rahwana goleki wong wadon ayu niku. Kasuyatan putri jenengipun Putri Kalamarica sing bisa ganti wujud apa wae lan bisa berubah wujud dados buta cakil lan kijang. Ing alas Dandaka Rama lan Dewi Sinta niki Dewi Sinta. Ing alas Dandaka Rama lan Dewi Sinta lan Laksmana isih ngembara mangertosipun Rahwana niki wau Rahwana nggih. Rahwana lan Kalamarica niki ingkang saged berubah wujud dados buta cakil lan kijang. Nah, niki ngincer lan nggodani Dewi Sinta, Dewi Sinta. Niki Rahwana niki ngutus Kalamarica. Nah, Kalamarica nika enten Dewi Sinta. Nah, Kalamarica berubah wujud dados kijang. Nah, teng mriko teng alas Dandaka wau niku sintane nyuwun kalih Rama nika enten kijang apik banget, dikejar nggih Rama. Terus Ramane nggih Dewi Sinta. Rahmane ngejar kijang emas. Nah, banjur Dewi Sintane niku kan teng mriku enten Laksmana nggih, Laksmana kok dikejar nggih Rama. Terus Ramane nggih Dewi Sinta. Rahmane ngejar kijang emas. Nah, banjur Dewi Sintane niku kan teng mriku enten Laksmana nggih, Laksmana kok mboten nderek nika napa Rama. Nggih pun kula tak nderek Rama. Nah, banjur teng mriku sadurunge Laksmana niku ninggalake Dewi Sinta, Laksmana ndamel bunderan kangge jagani Dewi Sinta. Lan pesen Dewi Sinta ampun
Medal nggih, ampun medal saking bunderan wau. Dewi Sinta, oh nggih. Nah, teng mriki Rahwana berubah wujud. Nah, Rahwana berubah wujud dados napa? Dados kakek-kakek. Nah, berubah wujud dados tiang sepuh. Nyuwun pitulunge Dewi Sinta. Kan Dewi Sinta niku terenyuh amarga napa tiang sepuh wau nika nggih nyuwun pitulungan terus Dewi Sinta tulungi. Nah, banjur Dewi Sinta niku medal saking sawise Rahwana teka, Rahwana njajal nyedhaki Dewi Sinta lan njajal kanggo nembus bunderan mau. Nanging Rahwana ora mampu nglewati bunderan mau. Akhirnya Rahwana merubah wujud dadi Brahmana tuwa supaya bisa narik perhatiane Sinta lan njaluk sedekah. Nah, dheweke nyedhaki Sinta, banjur njaluk sedekah amarga rasa mesake. Sinta niki apian nggih, Sinta niki apian, akhirnya Sinta menehi sedekah. Nah, Sinta niku mboten sadar nek Dewi Sinta niku metu saking bunderan wau. Kan sampun ngingkari janji nggih, kan wau Laksmana ndamel bunderan wau lan janji nggih mboten medal saking bunderan. Nah, Dewi Sinta niku saking apike Dewi Sinta nulungi Brahmana tuwa, Dewi Sinta metu saking bunderan. Akhire nalika Sinta lagi ngeki sedekah, dheweke ditarik metu saka bunderan mau lan digawa mabur karo Rahwana. Niki Rahwana digawa mabur. Rahwana saged mabur nggih. Banjur lan kedadian perang antara Manuk Jatayu lan Rahwana, ananging Manuk Jatayu kalah. Nah, Manuk Jatayu niku sinten? Kancane Prabu Janaka. Oh, kancanipun Prabu Janaka. Nggih. Jatayu niki kalah. Jatayu niku sinten? Nggih, Jatayu niku sahabate Prabu Janaka. Iki gambarane Rahwana lan Jatayu perang. Nah, ananging Jatayu kalah. Nggih, Jatayu niku sahabate Prabu Janaka. Iki gambarane Rahwana lan Jatayu perang. Nah, ananging Jatayu kalah lan loro sayape tugel. Rahwana lunga nggawa Sinta. Nggih. Rahwana banjur lunga nggawa Dewi Sinta. Sawijining dina Rama lan Laksmana ketemu karo Manuk Jatayu sing wis kejet-kejet. Jatayu critakake kejadian mau karo Rama. Jatayu akhirnya mati. Matine keteni si Sinta mau kan Jatayu matine niku nulungi Dewi Sinta. Nah, mau Jatayu niku sinten? Kancanipun Prabu Janaka. Nggih. Kan banjur mau Jatayune kejet-kejet nggih, kejet-kejet. Rama lan Laksmana semedi kanggo ngintuake cara nyelametake Dewi Sinta. Nah, niki. Banjur si Rama lan Laksmana niki semedi teng gunung napa teng pundi kangge ngetokake ilmu kangge nyelametake Dewi. Banjur Rama ketemu Anoman sing nulungi Rama nyelametake Sinta lan Rama dijak ing guwa Kiskenda. Iki kono omahe Anoman. Dadi omahe Anoman pundi? Guwa Kiskenda. Ing guwa kuwi Anoman duwe kanca antarane yaiku Subali lan Sugriwa. Wong loro kuwi padha-padha sakti lan padha-padha seneng karo Dewi Widyawati. Dewi Widyawati nggih niku tanggane sinten? Mboten nggih. Nah, akhire cah loro kuwi tukeran kanggo ngintukake tukaran. Sanes tukeran nggih, tukaran kanggo ngintukaken Dewi Widyawati. Pas cah loro tukaran mau, Rama lan Anoman teka ndeloki tukarane sinten mau? Subali lan Sugriwa. Nah, iki utarakake niate kanggo Rama kan amarga sampun direwangi ngentokke sinten mau? Dewi Widyawati. Nah, yen wonge arep melu nulungi Rama nggih nyelametake Dewi Sinta. Nah, Anoman iki banjur dadi nyelametake Dewi Sinta. Wonge njaluk semhelai rambut
sing arep diparingake ing Sinta kanggo bukti yen wonge bener-bener utusane sing arep nglamarake Dewi Sinta. Ing Taman Argosaka, taman endi? Argosaka. Ing Taman Argosaka ing kerajaan Ngalengka Sinta dikancani karo Trihana. Ing Taman Argosaka ing kerajaan Ngalengka Sinta dikancani karo Trijata keponakane saka Rahwana. Nalika Rahwana njajal mbujuake Sinta supaya mau arep dijak bojo. Nah, ananging Dewi Sinta nolak si Rahwana. Megah. Lan nalika Sinta dhewean Anoman mlebu ing Taman Argosaka kangge temoni Sinta lan ngekeki rambute si Rama. Nah, kangge buktiake Dewi Sinta nek niki napa utusane saking Rama. Nah, banjur Sinta niku percaya marang Anoman. Nah, nanging Indrajit anak saking Rahwana ngerti tekone si Anoman. Nah, dekne ngusahake kanggo nangkep lan dikekke ing ngarepe Rahwana. Akhire Rahwana mutusake kanggo bakar Anoman. Persiapan dilakokake kanggo bakar Anoman. Wektu iku Kumbakarna saudarane Rahwana melindungi Anoman sing ameh dibakar si Rahwana. Nanging niate iku ora berhasil amarga dihalangi karo Kumbakarna. Nalika pasukane Rahwana bakar Anoman, jebule si Anoman iku ora iso dibakar. Nah, malah justru si Anoman iku ngrebut obor saking si Rahwana nggih bakar buntute. Nah, banjur miteng mriku si Anoman malah dolan-dolan teng iku melilingi kerajaane. Nah, banjur kerajaane dados kebakaran. Nah, banjur kan mau si Rahwana berhasil bakar kerajaane nggih. Lan si Rama niku bendungan. Dadi si kerajaane Rahwana niku banyune kebendung. Nah, mboten saged teraliri banyu. Nah, niku strategine si Rama lan si Anoman. Nah, akhire perang antara Rahwana lan Rama kedadean. Kumbakarna mati dipanah Rama nalika ngrewangi Rahwana ngalahake Rama. Indrajit melu ngrewangi Rahwana iku mati. Nah, akhirnya kedadean perang sengit antara Rahwana lan Rama. Rahwana ini mati dipidana karo Rama. Dekne dicepit ing gunung. Nah, dados si Rahwana niki matine kejepit gunung. Sakwise menang ngalahake Rahwana, Rama ketemu meneh kalian Sinta. Nanging Rama curiga karo si kesuciane Dewi Sinta. Nah, Rama niku curiga kalih kesuciane Dewi Suci. Nah, tamriku happy ending. Nah, sampun ngertos dereng?